Rồi ayo odoe bingung. Ah, ya bingung piye ta, Kang? Kan nek kene wis panen dadi akeh duweane, matur nuwun kaya ngene Pak Ali. Akeh tenan panganane. Cocok. Iya akeh pancene akeh. Tapi ya ana sing kurang. Apa kuwi, Kang? Duit. Ya paling ora ya awake dhewe wis matur nuwun nang kene Kang nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kangge Pak Ali sakeluarga kangge Mas Alek nggih. Saya pengantin sakit-sakit mawaddah. Seneng-seneng berbunyi terus dari proses dari ngomong. Aduh, Pak. Aku ya bilang kok pengen enak gue pokoknya. Ini juketnya rapi tau kan? Iya juket wae. Penak lagu penak. Ya iya. Terus saya bikin mau seneng-seneng makanya. Kebayaran. Ini perahu layar ya kan ya? Iya, perahu layar. Joget iki asik. Ya. Oh
lo ditek yo. Aja divisi saya. Aku agak cedek kalau cewek-cewek. Cewek ini. Seneng aku. Aku ora aja aku nang ngarep kipas dhewean lho. Ya Allah. Kowe iki ya masuk angin. Lah. Lho. Piye tapi? Iya. Apa kipasan lho aku? Lho. Deket cedil ya sumuk kok. Wis penak blaka ya kan? Wah, lagi reksa budaya iki. Aku lho, aku cuma mlayu kan. Lah, ampe nanti kowe.